Cing buk juluru. Jai gedeng dibenaran ibu Eki asing duwe sinden sabin sepisan malih gedeng dibenaran ibu Eki sing duwe sinden ingkang kagungan sinden sabin. Alhamdulillah pokoknya Mas Wahyu statusnya ya sinden sabin temenan gitu. Kebetulan Mas Wahyu sing duwe nabire Papua nggih menika saking Mas Yahya Bapak Eki. Sebenarnya Mas Yahya Bapak Eki atur salam dhumateng Ibu Eki saha Mas Wahyu. Sing duwe Lokian Sukomalo Gedong Mereng. Mas Minut Balong Panggang Gresik Jawa Timur ya. Mas Minut sing duwe PLN nek bengi dadi RT. Pak Pina. Ibu Pina Kendun Bendungan Bojonegoro malam. Yo. Pinggir kali kene kebenaran tidak wong ayu mubae tak ingu tak jarake eman ora ono sing ansati sapa kuwi apa slirane wis ana sing duwe ora masa tak rewangi Dik ya tak omongi sejatine aku tresno slirane ning kene wae kebenaran cedak wong ayu mumbai tak ingu tak jarange eman ora ono sing ansani sapa kuwi aku Dik lah kok inga-ingu pengen ngerti ya wani-wani yen celuk mengsem guyung patune wong seneng godho aku tak tresnani piye ya tak takoni bolak-balik kok takon apa slirane wis ana sing duwe tak rewangi ya tak omongi sejak
atine aku wis suwe tresno lirane lunga brono ning kene wae lambojo godho saking tresnane yen wis tresno jaluk apa ayo padha barengan kandha wong tuwa yen liwat aku kelingan biyen tak keleren nek kecagak bak tulisan warna pink tudung isih perawan jenengi gubuk asmara biyen kae tak go antum tresno tanapa bantah tanapa krasa bab aku ni keteman asmara gubuk kae nyimpen wadi nyati besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita tengah wengi kanthi dagat rina catatan sajroning ati dateng lutur saya merati aku kowe dadi karawan marang kenerin ning gubuk asmara abang biru lampune disco awak guru mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa jor lega ditinggal siram umat ora bisa turung aduh
sing sedina